Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu asrafil anbiya wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Kawilujengan katentreman awit sih wiloso saha nugraning Gusti ingkang maha kawasa, wajib tinanggapan kalian hamunjuk puji syukur kaajab dadosna pepayung pinanggih rahayu wilujeng sumarambah wonten ing sedayanipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Sutino Sulih Salira saking panjenenganipun Bapak Sri Hartanto dalasan Ibu Mulyani Widyastuti ingkang kawula hormati. Kawula ing mriki minangka wakil saking panjenenganipun Ibu Sri Suparmi kadhawuhan hanampi pangandikan pasrah panjenenganipun Bapak Sri Hartanto dalasan Ibu lumantar panjenengan. Menggah atur ingkang angka sepisan Ibu Sri Suparmi hangaturaken pambagya harja wilujeng. Menggah kerawan panjenengan sedaya saha hangaturaken agunging panuwun panjenengan sak pangombyong sampun rawuh wonten ing parigyan siang menika. Ingkang salajengipun bilih mugi-mugi panjenengan sak pangombyong pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala. Menggah atur ingkang angka kalih salam taklim salam kawilujengan panjenenganipun Bapak Sri Hartanto dalasan Ibu Mulyani Widyastuti sampun kawula tampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten katalumpen dumateng panjenenganipun Ibu Sri Suparmi ugi hangaturaken salam kawilujengan salam taklim dumateng panjenenganipun Bapak Sri Hartanto dalasan Ibu minggahipun dumateng sedaya keluarganipun. Menggah atur ing angka 3 panjenengan ing ajeng sampun hamasrahaken Sri pinanganten kakung ingkang pun sejilih Bagus Dias Aprilian putra kakung saking panjenenganipun Bapak Sri Hartanto dalasan Ibu Mulyani Widyastuti ingkang pidalem wonten ing Perum Joho Baru RT Gangsal RW 8 Joho Sukoharjo Makmur. Ing mriki sampun kawula tampi kanthi bingahing manah. Ingkang salajengipun mangke badhe katindakaken adat panggih ingkang sampun lumampah wonten ing papan panggenan menika. Inggih mangke dipun panggihaken dumateng Sri Pinanganten Pawestri ingkang pun sesilih Roro Ayu Eka Husnul Hasanah putra Pawestri saking panjenenganipun Bapak Irwan Sudarso saha Ibu Sri Suparmi ingkang pidalem wonten ing Sidakerta RT Setunggal RW 6 Gumpang Kartosuro. Bilih ing mangke sampun samapta samudayanipun Sri Pinanganten kekalih badhe kalenggahaken wonten papan panggenan ingkang sampun piniji. Ingkang salajengipun bilih panjenengan ugi hangaturaken syarat sarana anggenipun hamasrahaken Sri Pinanganten kakung ingkang arupi nawala sandi inggih saha baki lamaran ingkang maneka warna ing mriki ugi sampun kawula tampi kanthi renaning penggalih
ing mangke badhe kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Sri Suparmi. Hanamung ing mriki Ibu Sri Suparmi hanamung saged ngaturaken agunging panuwun mugi-mugi sedaya peparinganipun Bapak Sri Hartanto dalesan Ibu sageta hadamel raket supeket anggenipun sami pepanggihan. Bapak Sutino ingkang kawula hormati, panjenenganipun Ibu Sri Suparmi anggadhahi pambudutan dumateng panjenengan sak pangombyong. Bilih panjenengan sak pangombyong kasuwun hangestreni saha hanyepui pahargyan crimen wonten ing siang punika dumugi paripurna. Bilih ing mangke pahargyan wonten ing siang punika sampun paripurna, panjenengan badhe kondur Ibu Sri Suparmi hanamung saged ngaturaken sugeng kondur. Mugi-mugi lampah panjenengan saking papan panggenan menika dumugi griya soang-soang boten wonten alangan setunggaling menapa. Menggah mekaten atur panjenenganipun Ibu Sri Suparmi lumantar kawula. Kula ingkang matur wonten ngarsa panjenengan Bapak Sutino kathah kekiranganipun, kathah kalepatanipun ing mriki kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Matur nuwun, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.